bungae ora tanpa upama. Iya. Nano nano. Ibu bunga ing atiku. Aduh kok kebumen tekan kene. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Ya, oper persneleng sing bawa Mbak Indi, sing neruske langgame Mbak Riris. Ayo, Mbak. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Oh oh. Ha oh ha oh. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Oh ya, yo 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 yo. Kublak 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 kublak. Yo yo yo. Kelakatir tir. Yo Hor. Yo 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 yo.
Sembah nuwun. Ya iki nggo mbukak tembang-tembung kok ya Mak. Karo ngiras pantos ngrantu penyanyi Bu Suhin lan Mbah Waluyo miyos. Daturi miyos pepanggungan Mak. Pumpung iki nyang slendro tembangane. Ning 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 nang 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 nang. Siap? Ya. Pak D aku anake sapa? Monggo Bu Suhin Mbah Waluyo. Pak nyuwun pangapunten Mbah Randat yen kula ngacarani rawuh panjenengan. Ora apa-apa. Kok ora apa-apa kepiye? Apa ya sing apik? Sing rada apik gitu, Bu. Niki niku nesu. Nesu pripun? Kepingin diulang tahune kados panjenengan kala wau. Ha wong niki kula ya ora genah reka-rekane adi-adi kula niku. Kula niku jebul ya wis ora krasa cok kaya ijen nom-nomo nika. Jebul kula niku umure ya wis mundak 50 setahun. kalih. Wis 52 tahun. Oh, rasah muring. Sesuk nang omah tak ulang tahun dhewe. Yo. Oh, kurang Ulang piye tahun aku coba. apa? Ulang tahun aku arek-arek gur setahun pisan. Lah jeneng ulang tahun ki ya setahun pisan kok. Nek ulang tahun ngapa ya ben sasi. Lah iki bareng kanca-kanca rak nggih nate kula ulang tahun nih to. Oh, nggih to? Bareng kanca-kanca do bawa hadiah kok tuman. Sesuk nek ulang tahun aja gur setahun pisan. Nek ulang tahun ki setahun pisan. Bedane Pak Jumbuh karo aku beda. Bedane apa, Pak? Iki mau ulang tahun ngiris kue. Heeh, lah sampean? Aku ngiris pomahan ning malah. Iya, nggih. Mbah, Mbah, nggih matur nuwun. sowan dateng Geratan. Pun ngerti, pun ngerti. Lah kok ngerti? Lah, Ya iki- apa nek ngerti ki? Iki diomongi iki. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Mugi wabarakatuh. pinaringan bagas waras guyub rukun. Pinaringan rezeki ingkang lancar samukawisipun. Amin. Samukawisipun supados sukses. Ngoten Nggih. nggih, Sowan wonten dalemipun sinten iki, Pak? Pak Nur Suroso. Oh, daleme sik ngendi? Iki ya iki nek ini ya monggo. Lah kok ya ra disampang ngono ku sik ngape Iya to? lah sing ngagem busana sing ana lurek-lurek iki. Kagungan kersa nyitanaken putunipun. Nggih. Dieling-eling lho, Mbah. Sesuk anggere buyute iki disupetke arep nindik ngundang aku lho sampean. Kira-kira nyandak ora ya, Mbah? Ora nyandak ya dicandak-candak. Ning tenan lho Mbah Waluyo Bu Suhin. Nggih. Ing naminipun Pak Nur Suroso menika luar biasa. Menika anggenipun apa ngudang karo anak putu, anak perunan menika wah sedaya dipun mantokaken dipun damel ingkang regeng. Dadi ora lokak saya kebak. Amin. Ngono kuwi lho sembodo lho dadi piye kakung ki sembodo. Aku ki kurang piye karo kowe iki? Aku ora piye lho sampean ki duwe bojo aku siji ora tanggung jawab ngono kok. Kok iso? Lah aku ki nang ndi golek duit dhewe lho lek. Ya matur nuwun aku ndek bojoku sembuh kan. Wah gede kowe iki mbok yo omong sik. Oh,
dipijet sing dhisik ora kulino. Lah biasane ora tak nganggo dipijet ngene iki kok ya. Betul panjenengan golek duit dhewe to, Bu? Kowe lah pripun to? Wong niku arep wong bobocane gur jenenge. Alah. Nek nggo nambah dina keklon niku nggih golek dhewe. Wis tak omongi to dadi bojoku tak ujo. Tak ujo piye? Golek sandang pangan dhewe nyambuta gawe dhewe aku ora arep ganggu. Lho kurang kepiye? Wis tak culke wis nyambuta gawe golek pangan dhewe wong gawe ya wis tak sangkul. Potong ngiris lombok aku, ngulek brambang aku, marut tampil aku. Kowe ming trimo tak kon mercel kayu. Kurang kepiye aku ki karo Yang ngono kuwi jenenge iki ya malah ora tanggung jawab karo bojo no. Kok malah gawean sing kasar sing wedok sing kon nglakoni iki piye to? emansipasi wanita. Ya ora Emansipasi wanita kon medeli kayu. Lha ya ora ngene sing jenenge pemerataan gaweane ya ngono kuwi ora mung kepenake tok wong wedok. anak ora, tangga ora. Kok apa-apa kok njaluk aku lah. Lah Iki iya. tanggung jawabmu lho lek. Coba sampean penggalih. Nggih pripun? Ming bojo. Kok ming Duit njaluk aku, gas entek ngomong aku, listrik muni